Woi. Lamatos katon ejane yen bom berangkatan mencara aduh wiragane sekawan ampun sedih. Yen bisa Yo, yo, sikat Mas Jarot ya. Berbasati kalingan gemsa lembar hemat kaya wos konsatan rasa sengsem brek atiku. Se anggong sih. Ngaturaken ugi matur sembah nuwun sanjaning penonton ingkang wonten ngisor wetso ngatos-atos sak mangke ndak ketibanan uler ya to Mas Pendika. Ketibanan so barang. Sone sepira arak nidani wong ki sembrono kamu ya. Nanti yang di bawah kambil juga ngatos-atos, ndak nanti ketibanan biting ya, ngatos-atos sedaya mawon. Nanti ada kolo jengking ya, takut dintup. Iya, ada bencok juga. Bencok, apa itu bencok? Tauku iguana. Enggak tahu bencok, apa itu? Ngapa iki? Ngekek basing tengah iki. banci mencok Banci mencok. Tutu. Iya. Mbak Linda anu kok es teh nggih purun. Sapa apa ora? Oh iya. Bacaan sarwa asri sroka tenakotan sabor nimas wes lumayan among nimas para sampun katur Dek Lelagonipun menapa? kadung tresna Terlanjur cinta. Menika wonten Sasmita ugi, Gendrung ugi, Sineng Kuyung rekan-rekan kodok CS ya, matur sembah nuwun. Gek mendah sikile nek kodoke semene iki ger ngalah ya. Nggih, menika pun paringi lelagon malih Mas Tatu. Napa? Setunggal kali lelagon request sak mangke pun pinangkani. Tadi ada yang minta ono sing barang-barang yang njaluke saiki kabeh. Ono sing njaluk mangu barang. mango. Mangu. Terangu. Oh. Mangu. Monggo. Ya, apa niki? Gak aku. Angetin.
Sekar Kinanti terima kasih ya.